Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah kowe iki kurang gayan apa piye? Kok ngemakne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger rek. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning diae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotro. Mesti sempake elek. Paling gayanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Yo sak awas-awase mosok sing dipendelengi barang konoan ae. Dirawat